Selamat, selamat, selamat bu, selamat. Pak Do, siap. Dagelane iki engko rong sip, awake dhewe genti lungguh genti nonton iki. Mangga katuran. Kejaba beribur lakone uga kecandak, Nduk. Iya. Nyuwun marang panjenengane Mas Yudha munggah panggung, munggah pentas, iringane aku manut kanca-kanca Kusumawardhani. Monggo, dadosne, Mas. Iya. Wah, nganggo serampat. Iya, serampate ya ora apa-apa. Monggo, dadosne. Dalu wae kok. Wilujeng dalu Mas Yudha. Wah, kaya iso-iso ngendang. Piye? Bagus. Sik to, ambek kok ngono, ambek. Ambekanmu ditata lho, ambekanmu ditata. Ganjelan untu. Kok ganjelan untu? Ambekane ditata alon ae. Aja kaya ngono to, Mas. Kapan nggowo modele untune kok Mas. Ra maklum blas Pak Eko iki niki mingkem e kemeng. Mosok ngene dienggo mingkem kemeng. Kemeng, Pak. Wah, kaya iso-iso ngendang dhewe. Iso ngendang dhewe. Nek iso nerokno lambeku ya. Lho ya apa iso lambemu kaya ngene lho kok nerokno.
Maksudnya ini irama oh, suarane. Pak Bambang, Pak Bambang. Oh iso. Iso ini kuwi tok. Bapak tuku gedang. Nah, bro, oh, bapak tuku gedang. Gedangnya tak tugel-tugel. Iya. Iso. Pak Bambang dahar gedang. Tek. Dahar. Kuwi ngono jenenge gaglak. Kendang ra iso boso. Neh apa neh jajal. Lah kuwi apa iso kowe? Kowe apa iso ngendang kok ngelokne tukang kendang iki lho. Gayan ketok. Lah jajal ndang nyekelo kendang nek iso tenan. Hahe. Jajal nek iso ngendang. Iya, jajal ngendang kok. Piye jajal? Piye jajal? Aja mek padha omong, lek omongan penak. Nek omong penak, tapi sing penting bukti lan nyatane to, Pak. Iya. Ngono lho tengah kene lho. Oke. Iya jajal, umpamane piye? Jajal. Bapak Pak Bambang. Pak Bambang iye. Tuku gedang. Loh, ya iso. Saket ya, iso yo antri. Alah. Bocah rupane ki truwelu kok. Iki durene jam 4 kluget. Ya. Loh, gila, iso. Bisa ya Adrian. Alah. Kemakine. Pak Bambang potong rambut. Iya. Potong rambut. Rambut. Rambut ya. Kuwi ya padha rambute ning gone dhewe. Aku tahu petok. Cengengesan rumah saku, kini lho sampean. Mongko mbok ambung. Alhamdulillah Pak Eko. Nggih pripun Mas Yuda? Wah syukurilah, dalu punika saged sowan wonten ing desa Campur Sari hebat luar biasa. Warga masyarakate manunggal dados setunggal kumpul dadi siji ini menunjukkan bahwa di desa Campur Sari menika warganipun guyub rukun ayem tentrem ora ana gegeran ora ana tukar padu. Alhamdulillah. Sekabehane niku wau mergo saka kebijaksanaan dari seorang kepala desa Bapak Wahyu Puji Prabowo. Panjenenganipun Bapak Bowi. Bowo. Anu terkenale teng mriki Pak Kades menika sebutane Pak Bowi. Oh ngoten to. Sing ajeng lenggah. Nggih. Nutupi gurine. Nggih. Ah, sing arep lungguh, sik nata penonton, Pak. Nggih. Sing arep lungguh, arep lungguh sing mburi mulih. Aduh, ngawur kowe iki. Sing mburi ben apa ben ketingal. Ben pirsa. Kalih lenggah. Bapak iki sakmenten katae lho, Pak. Nggih. Luar biasa Campur Sari dalu punika. Napa melih dalu punika bersih desa pakliran wayang kulit manggon ning lapangan. Iya. Ki enek susahe ya enek senenge. Susahe apa? Senenge ditanggap. Senenge. Susahe bingung golek nggon nguyuh. Wah, beh enek nggon. Lah sampean mang bingung, lah kurang akal. Kurang akal piye aku nguyuh ning gurine truk. Lah kok truke mlaku. Wetut ning ngene enek 2 kilo. Mangkane terokno aku. Lah nek awakmu, aku ki toleh-toleh mburi wah kae akeh wong aku ning ngandeng wit. Ning guri. Lah kadung nguyuh trotor, lah kok ndase wong to. Mripate ra nggo ngeti kok. Lah aku ngeti mburi kok. Niki rasa hebat yang luar biasa napa melih panjenengane Bapak Kepala Desa Pak Bowi. Pak Bowi. Apa iso we ngomong kaya aku Pak Bowi. Pak Bowi. Sing ngasta pusaraning desa, ngasta pusaraning adil. Adil. Kula nek kalih Pak Kepala Desa dereng pate akrab. Hey. Oh. Tapi nek teng mriki enten mantan kula. Sapa? Lho. Bu Camat Sambit. Lho. Masa mantan alah Bu Camat Sambit Bu Etik niku mbiyen tau gandeng kali kula suwi Pak. Waduh to. Tapi beda keyakinan. Oh beda agama. Agamane padha. Lah beda keyakinan iki. Aku yakin gelem Bu Etik yakin moh. Ditolak. Napa karo dagelan barang. Bersih desa kalih napa Pak menika? Acara apa kuwi jenenge Agustusan. PHBN, peringatan hari besar nasional. Kowe ngerti ora sebabe apa malam hari ini desa Campur Sari bersih desa utawa sedekah bumi dibarengne karo peringatan 17 Agustus sebabe apa Mas? Benirit. Kok Benir? Oh. Lha piye?
tegese di bareng niki bulannya itu bersamaan. Bersamaan. Ngono lho. Oh, bulannya bulan bersamaan. Suro, Muharram. Muharram. Untuk tahun Islam tahun baru. Baru. 1445 Hijriah. Nek wong Jawa ngarani bulan Suro. Suro. Bulan Suro niku Suro tegese mesu raga. Raga punika ragangane awak sing rina wengi diragoi niku kudu diragati, sing reget kudu diresiki. Waduh, iki lho Pak, sampeyan omongane kaya wong ninggal weling. Ninggal weling untumu pecah kuwi, Pak. Iki omongan tua, omongan sepuh, pitutur luhur, Kyai Ponorogo. Asmane Ponorogo. Pono kuwi ngerti raga ki awak. Ngerti kahanane awak, ngerti marang kahanane awak. Apa meneh raga ki ragangane? Raga ki ragangane awak sing kudu diragati, sing rina wengi diregeti, kudu diresiki. Mula dianake bersih desa. Bersih desa mulane kagem piyayi Jawa, nek wulan suro niku biasane kangge ngumbah gaman. Moh Mas, mesti kok Mas. Kula keris, kula kumbah pas weton kula kalomben jemah pon. Oh nggih. Sampeyan keris sampun sampeyan umbah? Sampun. Kerismu wis mbah umbah? Wis, neng ndi? Dung Banteng. Aduh, aduh. Kuwi kuwi lha ora percaya aku karo Mbah Lurah rono. Eh lha hey, bu. Iki tak idoni lho kowe engko. Ngumbah keris ning Dong Banteng lho. Ngumbah keris nuwun sewu ya Mas Mio. Kaya panjenengane Pak Eko kaya aku ki nek ngumbah keris paling ora ki sowan ning daleme para pini sepuh sing pono babakan pusaka. Kuwi ngono jenenge empu. Empu kuwi wong sing paham pusaka. Lah iya ning Dong Banteng sing empu ya akeh. Ora empuk nyok. Empuk ora empuk. Lu sing empuke. Empuk. Angger jeplak e rumangsaku kowe iki. Ora tau bener. Amulane wong arek iki kejawene dangkal, Pak. Lek kalih iki asline Cina. Ha Cina kok ireng nunggoni slep-slepe kobong. Ora Mas. Terus sambung rapete kali sedekah bumi niku pripun Mas? Bersih desa ngresiki jiwane lar lan batine supaya ora ana suker sakit, ana meneh sing ngarani sedekah bumi. Sedekah bumi menika wong sing gelem sedekah ora roboh saya bakoh, ora mlarat saya kuat. Oh, nggih. Nggih ta. Wong sedekah niku ora roboh saya bakoh, ora mlarat saya kuat. Jroning sedekah gedhekke rasa syukur. Nikmat marang pangwasaning Gusti sing wis ditampa warga masyarakat campur sari, muga-muga kabeh diparingi panjang umure Allahumma. Amin. Sehat awake Allahumma. Amin. Wonten dalile Pak. Pripun niku? Audzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. La in sakartum la azidanakum wala in kafartum inna adzabi lasadid. Lho, oh, iya. Pucet sampean mesti. Mboten ngerti lek niku. Lah ya pucet kowe. Aku tenah meraiku iki kok. Arep kon go raindi. Maksudnya aku dalil ngene iki lawakmu gak paham. Terus piye? Kowe iki kok trimo nggur perkara ngono ki ndudehke aku. Misih. Lho. Kok iso modele kok iki mau dalil lho Mas. Dalil lho ben diartekke dhisik. Sing gedheke rasa syukur ditambah nikmate mati kel-tikel. Sing kufur ora gelem syukur marang nikmate Gusti bakal nampa bendu utawa azab sing pedih. Rungokno kupingmu. Nahwu sorofmu juniorku. Edan-edan. Gila-gila. Iki lho penemu iki. Masak ta? Padahal wis apik lho iki mau. Assalamualaikum. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wong rupane yo celengan kok yo iso suarane. Go wedi men to. Amma ba'du. Alah. Muka dimahmu ki lho ndi kok langsung amma ba'du. Lah aku ku nek kedawan lho malah wong-wong piye? Muka dimah. Muka dimahmu kedawan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, kori ya api. Allah. Sadaqallahul adzim. Sik Mas. Sik ya Allah wis tau bener. Astagfirullahaladzim. Awakmu ki kiroke wis bener, tilawahe wis bener. Isine gak enek. Aku ra iso ngiseni. Aduh. Ya Mi, dengan menyebut wong pola-polae dhewe iso mik atap cangkem. Aku gobene tangane kono malah mik ngantem untu.
kuwi lagi pembukaan karo penutup isen nono. Lah nek kleru. Lah nek kowe kleru pengen belajar iso ya paling ora nganggo Jawa dhisik. Ben ora disalahke, ora ana klirune, ora ana salahe. Oh iya, kowe sari tilawahe nek nono. Iya wis. Kok cengengesan malahan bocah tak idoni kene kowe engko. Kowe artine lho ya. Iya ya. Lul. Apa ki? Sojo dianu le. Iki arepe serius wow, remon nyak. Lah serius bareng. Awake dhewe siji ngomone agama, loro ngomone negara. Kurang bejane iso mlebu hukuman. Pa hukuman ojo ngati-ngati. Napa niki daerah Ponorogo. Aja sembrono. Gedunge alim ulama, godange para santri, akeh pondok pesantren gede wonten ing bumi Ponorogo. Ponorogo. Lha opo eneh wong ngaji tujai dus. Ayo, Mas. Ayo. Ki belajar nggo Jawa sik lho. Belajar nggo Jawa ora masalah, arepe keri ae. Bismillah salif salipan nobro ajib. Kiar diar artek ne Mas. Iya. Bismillah salip salipan nabrak jib. Biayaan sopere dagang ausangan jual nasi pecel. Ada pedagang asongan jualan nasi pecel. Ngene apa enek kulupe ngono kuwi. Kulupan godong jati kasar. Kulupan godong jati kasar. Ora sereten wis ngombene apa lho. Kulurang kalulaken. Kolurah. Kolurah kolu leken. Sereten iku ora iso ngombe. Kok kala sampret fantadan aqwa. Coca-Cola Sprite Panta dan aqwa. Tak jelas nih iki pokoke. Sodokono sodokene. Bilyat. Aja sodok ana sodok kene. Aja sembrono lho lek kowe. Aja sembrono kowe. Tapi wis didasari kok Mas. Didasari Pak. Oh, lek dhewe dung iso. Urung iso tapi dhewe pengen belajar. Niki berarti wong apik. Cara tatane basane kok rik ngono wis apik Mas. Lah pun sae niki. Sing elek kelakuane kok. Sing elek kelakuane. Gini yo ngaku kowe. Nek babakan nyuwun pangapunten Pak Eko. Rono lho kowe iki kok nah, kowe ra nyawang deloken sawangen. Apa? Klambiku gegeden. Gegeden ya ora apa-apa. Cil ditapani ngene kok. Sing ndi? Kuwi lho. Niki luar biasa. Nggih. Bersih desa warga masyarakat Makempal dados setunggal. Niki patut tinulat daerah-daerah liya, Pak. Nggih. Sok kala mangsane daerah liya menika karo tangga ora nyapa, karo dulur ora akur, perkara wates gelutan, perkara lemah gegeran. Tapi nek warga masyarakat campur sari, guyub rukun, hebat niki percontohan nasional, Pak Eko. Muga-muga kena kanggo barometer untuk barometer. Wah, daerah liya ya nyawang ning kene. Gunging panuwun katur sedaya masyarakat Campursari sampun melestarikan budaya seni tradisi gelar wayang kulit. Ya. Oh, sampean iso muni ngono wis ketemu karo Mbah Lurah apa ora? Wis. Loh, Mbah Lurah to? Pak Bowi. Pak Bowi. Wis pirsa? Pun. Sing ndi wonge sing Pak Bowi to? Sing ndi? Masalah menika lho. Orang mbok sing spesifik sing jelas lho Pak Kades wonge sing Pak Kades sing Lurah. Lah iya. Lenggae sih enci. Menika lho. Ngene lho pamane Pak Bowi. Lah nika kok iso ora ngene. Lah mbok masa ora enek sing ngantolo sitok-sitok. Berarti awakmu durung pirsa. Lah ngene kleru. Pak Bowi pengen roh kowe. Endi? Hah. Ya ta, Pak. Ora genah. Pak Bowi yang mana? Iki lho, jempol ku ngetana. Jempolmu ning terokno. Iki lho Pak Bowi, wero ora? Pundi? Seragam dureng iki lho. Lho lho kuwi Pak Tentara. Lah iya masih sebelahe. Oh iya. Pak Bowi wilujeng dalu. Nggih, pangapunten saged angkat tangan Pak Bowi. Pak Bowi ingkang pundi nggih pangapunten dereng-dereng. Lah ingkang menika. Masalah kok ya wireng to tiba. Lho, heh.
ngawur. Blangkone karo penadone iki lho ireng. Memang Pak Bowi nek disawang saka kadoan ketok ireng, Mas. Tapi nek dicedhaki kesorotan lampu. Wah, iya jan. Apa? Kileng-kileng lho. Glowing kok. Aku seneng kok, Mas. Nggih, kula seneng ditanggap kok. Sowan sak rombongan iki ketara banget. Identitas Ponorogo ki genah selalu dengan penadon kenadon penampilane penampilan warukan nggih napa mleh sejatosipun sedaya menika mangkupi tutur luhur lho Pak Eko piados panjenengan ngangge blangkon blangkon menika tegese gamblangne lelakon ana meneh sing ngarani gawe udeng-udeng iki tegese ben mudeng menungsa menika nganggo udeng ben mudeng nganggo blangkon gamblang nih lakon ben gamblang lakone urip damel beskap bisa murakapi nganggo jarik tegese aja serik aja sok kulino milik barang kang melok selak kesusu muluk nek dudu hae nek dudu ngee ya aja di mit meleki jarik apa kok diwiru ciri khas jarik diwiru apa tegese wiru kuwi aja nganti kliru pripun to Pak. Tangkut maksudnya sing aja nganti kliru kuwi apa? Aja nganti kliru tumindakmu. Wong kuwi ati lati lan pakarti kudu nyawiji. Nek iya iya ya, nek ora ya ora. Slop. Heh, slop. Wo gawe slop. Nganggo slop, nganggo slop. Slop. Wong nek pengen slamet aja nganti dolap-dolap. Oh iya. Pinter usah teko apa ae. Kolor, Ponorogo nganggo kolor. Kolor. Wong nek pengen teko apa kang disedia nek turu aja nganti molor. Oh iya. Tak kira nek nggo nyencang ben ora molor. Sak cecuke saged tanglet napa sampean? Oh iya. Penadon. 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 Pe penganggone warga masyarakat Ponorogo. Nah, nasional mengakui bahwa Ponorogo kabupaten yang hebat. Don't worry, selalu tenang dalam menghadapi masalah. Luar biasa. Jauhi narkoba, mari ketawa. Lah lah. Ngedeni kanca. Ayo terus ge ya, Mas. Nggih, akeh anu acarane. Acarane kathah para pejabat-pejabat sing lenggah nggih kathah. Wonten Pak Pamuji, wonten Pak Komplit. Wonten Pak niki. Kanca kula nggih enten. Pak Tegik. Pak Tegik, Pak Teguh. Pak Tegik. Pak Tegik nggih. Pengajar togel. Aku itu Pak Teguh sing saka PDIP. Nanti Pak Teguh. Anggota DPRD Kabupaten Ponorogo, Mas. Pak Pamuji, Pak Misri, FND. Niki kalau wau kanjenge panjenenganipun Bapak Bupati Ponorogo Pak Sugiri Sancoko sampun WA kalih kula. Anu salam hormat dumateng warga masyarakat Campursari dalu menika mboten saged rawuh wonten acara ingkang mboten saged dipun tinggal. Nggih sak monten ugi nyuwun sewu Pak Eko niki wau sajatosipun dateng Kabupaten Ponorogo niku wonten acara ning kula tetep abot teng mriki. Wah, duh. Ngebot ne campur sari. Ngebot ne campur sari ya, Mas. Nggih to ya. Lah kok iso ora rono? Lah aku ora diundang kok. Jangkrik ngomong ora payu tanggapan ngono lho iki. Lah aku ora diundang rono. Lah ngono ya mbok omong. Niki wau wonten welingan pesen saking dadipun Bapak Lurah Pak Bowi. Pak Bowi. Nggih. Pesan kagem masyarakat tetap jaga kesehatan. Amin. Makan makanan yang bergizi. Untuk orang-orang sing putih-putihan yo dimaem. Beras sing didang dadi sego. Putih. Terus telo yo putih. Tembok. Alah-alah kok tekan dindi. Maksudnya si orang lali jujunan. Sare-sare Mas. Sare-sare. Langsung karo genduk Niken Salindri. Beh. Ayo. Niken Salindri. Niki sing diantu-antu para warga Ponorogo nggih niki. Sing dinteni. Nggih. Caranan, carane, caran dadi. Caranan, carane. Dalu genduk Salindri. Nggih, wilujeng dalu. Ayah Eko. Wow.
pun kabare Cahayu? Alhamdulillah sae. Semoga-moga kekuatan kesehatan tansah terlimpahkan neng dirimu. Amin. Mboten enten alangan napa-napa saya lancar rezekine. Pangestune. Seorang perempuan yang dewasa lahir batine. Amin. Ya rabbal alamin. Semanten ugi kagem panjenengan. Ayah Eko yang paling aku sayangi. Terima kasih Cahayu. Kita sudah dari dulu waktu cek cilik. Aya. Aku cek cilik samene kae pertama melu sampean nganti saiki. Domo, awet nome, awet sehate. Oh iya, iki mbiyen sing gendongi aku lho Mas Yudo. Nggih. Wah, cilikane nggih sing ngedusi kula bareng gedhe. Bareng gedhe didusi moh saiki. Ayo rumangsa aku kok. Paranono. Mbak Niken sehat. Iki kula tak napa salam-salam riyen kangen-kangenan kali Om Yudo. Oh iya monggo Cahayu. Iya. Eh, Dek Niket, wala-wala sehat nggih sampean. Alhamdulillah sehat. Kang ndak cantik, munda ayu. Munda cantik ku. Pengen. Lah aku kok ora. Ha iku mbok kecup rabies malah. Ngawur, Repi pun sehat sampean. Alhamdulillah kula sehat, Pak Yudha. Alah, tambah cantik, tambah putih, tambah ayu. Lemah gemulai. Alah yang ini kila aku lek kadung tepak tanggal iki mesti aku ki lemah lembut ngono kuwi. Kadung ya sakala mangsa ya ndek iki jingkrak-jingkrak ngono kae ning saiki lemah lembut. Eh. Nyapa? Bempernya. Lah iki ndeleh ndas ya ora iso. Kowe kene anu tinggal yang lemari ana lo ganti ndas trek. Aku ki rumah saku wis nisih. Eh Om Yudha. Dek Niken. Sampe mau teko jam piro? Kula dugi mriki jam 09.00. Jam 09.00. Nggih, sareng-sareng kalian Bu Camat. Iya, mobilnya sampean ndek mau lek ning mburi. Kula parkir nang cedhak musola. Iya, mburine mobilku mau ayo ya. Bocah ring. Nggih, sampun dahar kula. Rawuh. Aku tak lungguh kene, Dok. Eh. Kene lho. Eneng rai dingge peper. Umpanen raine kaya bekecap to. Sing salah ya kowe kuwi lho, mbelah-mbelane ra iso. Ha ketemu karo Dek Niken iki paling tidak iki sebagai pemuda milenial piye ngono cak-cek mak-mak ngono kok iso. Dik Lime. Lho, kaya jarwo. Pokoknya kalau ketemu di Lime terus hatiku gimana gitu lho. Kaya film cacorek kae to iki kaya nang. Iya, iya. Oh, Ipin Upin. Oh, iki. Sapa jarwo? Wah, sapa jarwo. Ya anter keliru. Pokoknya sama Bang Jarwo semua beres gitu lho. Iki jadi siapa iki? Ini Dek Lime gitu. Lah awakmu? Bang Jarwo. Wah. Iya, kamu sopo? Gitu lho. Aku Yudha. Loh, maksudnya ini kan Dek Lime. Ya aku Jarwo. Jarwo. Kamu sopo? Yudha. Iki Pak Eko. Piye, iki tadi piye? Iya tapi piye? Aku Jarwo. Ini Dek Lime. Dek Lime. Kamu sopo? Aku Yudha. Kamu telek. Kocoknya Jarwo tuh. Maksudnya namanya sopo gitu loh. Oh sopo, coba suaranya Jarwo gimana? Dek Lime. Dek Lime iki apa? Anu pacare Jarwo. Iya, kamu namanya Dek Lime. Aku pacare Jarwo. Lah yeah. Pas Jarwo liwat enek pitik, suara pitik. Piye suara pitik? Pitik jago ya semua. Ya, ya. Semua beres karo sama Bang Jarwo. Lah pas Jarwo mlaku-mlaku, lah kok ono kirik liwat, pasu jenggung. Ya, sama Bang Jarwo. Kok iso apik iki to karo asune. Asem ge. Masuk apa? Digandeng. Oh, aku pemenang iki pacare Jarwo. Berarti aku pacare sampean. Kalau aku pelaku, jelalah enek. Pedus. Nih, pedusnya cilik apa gede? Cilik, cempe. Mbak. Nek gede. Mbak. Di. Kok meh podo ya? Si. Lanang apa wedok? Lanang. Bu. Oh, ini pedus lanang ya? Bu. Nek wedhus wedok. Nek wedok. Mbak. Biasa. Oh biasa ya biasa. Nek wedhus lanang. Bu.
Bu. Iki wedhus lanang yang wedhus wedoke ra ngono. Aku mumpung gandengan. Heh. Condronen. Lho, njaluk dicondro. Iya, Pak. Oh. Wah, wah, sampean mlaku saking mriku Mbak Niken. Mriki cobi mlampah wong loro. Mbak Niken. Dawuh. Monggo mlampah. Bading gua batang nggih. Nyondro ki manten. Lho piye to kowe kok kene Niken kok kono kodhok ngorek kok kono. Ngene tak warek. Kaya iso. Kodhok ngorek tuk tuk kowe kok kono. Ning ning nong nong. Kowe ra tau ngerti wong bagus to. Lho lambe sampe marmut lho. Ngenyek lambe ngene kaya marmut lho jare. Sampe ngenyek lambe kaya marmut. Ora duwe lambe agar runtutan modele. Kisule rata. Kowe roh nek iki numpak sepeda motor. Piye Mas critane? Lambe ku kok gendul kena angin. Piye suarane? Kuwi nek alon. Alon. Tapi nek sepeda motor mbok gas banter. Wer malah lambe ku buka biar pat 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 pat. Lambe kok iso. Gila. Dirayu ketemu dengan Mbak. Gila, sik sik sik, piye malah permasalahkan. Dene awakmu meneh pakai pawang dene gidele lek yo kon tindih. Gilen. Wong kok iso ketemu dengan Mbak Niken paling tidak kamu harus merayu. Tapi lho, sing kok dek ngono. Toprak boleh, nasional juga boleh. Lho, aku iso sembarang kalir lho iki. Wis piye apa kok? Wah, kentongan. Oh, kentong. Cangkeme dienggo wae kok kena. Ijen iki kentongane ra iso ra nggae ngono, nggae tuk, nggae utuh ngene lho. Bocah edan. Bateren. Ki sesuk mulih tekan ngomah mesti dandakno cangkem iki bocah iki. Eh wayangan ora enek BPJS e. Mulih tekan ngomah dandakno cangkem. Kurang ajar mosok yo. Lho Pak kentongan Pak jare Pati wae. Ora muni iki. Iso lho Dek. Nggih untu ae no. Coba coba piye kentongane mau. Ora penak ngene lho. Tapi kurang banter sithik kan. Wis tak tutukane dhewe. Wilane ya, ambune jendhok enak banget. Wis genep sesasi karo entek kan untune. Genep sesasi untumu rono we malean, apik. Ayo, sido toprak apa ora? Tuk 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 tuk. Aku dandanono ben kaya Bandung. Ya. Kok we omong-omongan sik, aku tak dandani. Wong ayu. Apa kok kaya bal-balan? Wong ayu. Setahop. Iki critane apa lakone apa dhisik? Lakone apa? Kok iso? Gowo petik pisan ngono lho, Nduk. Aku ki lek dadi apa, Kang Mas? Kowe iki jonggrang aku Bandung Bondowoso. Walah dudu Sri Tanjung. Dudu. Dandani sik to, Kang. Aku didandani. Goblok ora. Nduk sing apik. Rupanya malah kucing, kayak kucing anggora. Anu, kok kucing anggora, kucing Persia? Iki kok topraan lho. Lakone wos, wos tenan. Ini Bandung Bondowoso. Iki role lor larang. Lor larang. Lor. Lor. Jadi kok capek iki jonggrange ndak gelem kok rabi ngono ya, Mas? Nggih. Ora gelem ora sudi. Terus njaluk bebono apa? Bebono. Candi sewu. Candi sewu. Bayi sewu. Lho. So. Candi yuk bayi. Wah, lah mung macake kok temenmu to, Jo? Lah lah nggih kersane rupane ben male, Pak. Lah muli penan ki lho mbok yo diingeti mripate. Iki dandani piye to, Dok? Wis ta sing penting percaya nek kowe iki nang kene dadi Bandung ngono lho. Iya. Saya yo, Tang. Ketopraan kan kudu maca ya, Pak Do. Ya maca to. Ren raiku ning kamera kaya badut. Sik, Tang. Bapake jonggrange sapa jenenge, Mas? Bapake jonggrang nggih anu to nek gak salah sinten, Pak? Sapa to yo ke lari. Prabu Boko. Prabu Boko, Pak. Sing dipateni Bandung. Sing dipateni Bandung. Ki Sido paksane orang ngangge. Oh, Bandung. Bandung Bondowoso. Aku. Wong ayu. Ora kok tok wae. Walah. Tok tok. Endong dong. Aja kaget yen aku sing teko wong ayu. Edan suarane. Pilopati pamramu Prabu Kupala perjuritmu ya wis resik tanpa tilas. Edan edan edan. Tinimbang seliramu ketut tak pateni luwih becik manut kalian pun kakang ya yai. Matane lho matane.
toprak matane. Kene ae lho. Mosok toprak nganti kejlungut. Ngematke peran Pak sutradara. Peran ya peran tapi ya nganti kejlungut. Mulih tombok ndas malah. Ki dene sutradarane ngono ya. Kula tenang-tenang. Ayo diano. Nanggo sarana ingkang. Nanggo sarana becik kowe ora glerem. Senengamu dadi kang kaya mangkene, negaramu dadi karang abang, bot-bot tresnaku marang sliramu. Saiki sliramu dadi wanita boyongan ya wong ayu. Ngomong piye, mbok kon ngomong piye dek. Lah sutradarane lara ngongkon aku ngomong. Mbak, sampean ya. Kok ora bisa Bandung? Aku ora gelem dadi bojomu Bandung. Heeh, Bandung. Lho, kok kowe arek heeh tok? Kowe muni ngono. Oh, aku muni. Ora sudi Bandung. Oke. Lho, ora sudi kok oke. Ya kene kan tegas ngono lho, wani tegas. Apa Bandung kurang sugih? Apa Bandung kurang sekti? No, Bandung. Apa Bandung kurang bagus sih? No. Banjur karepmu piye iki? Bocah. Kowe rasah cengengesan, Bandung. Masalah, guyu alaran kebablasan. Guyue kok engsele nganti ucul. Iya. Ora nyawang yen Bandung lagi duka sawangen iki apa, heh? Iki apa? Aku ah. Lho. Pusaka. Kabeh sing tak cekel jenenge pusaka. Iki apa? Pusaka. Apel ngene lho. Jambu, jambu. Mbok cekuk ning antem untu. Wong ayu, bantu nesu ngamuk. Manut kalian pun kakang tak boyong menyang. Saya tak kau pada guyuri, wah, saya bilang bati kau, bati kau, orang masalah. Gila. Manut kalian pun kaki. Aku kelembok bayang Bandung, nanging aku tuh beban asing kutu baca dengan pengiki. Jalu amu apa watan orang jaluk mudi nelintang lan rembulan, neng kudu manut karo aku. Wong ayu. Aku pengen beban lo. Bandur jalu amopo. Abakmu lo corti. Abak pe. Dia omongnya, aku ragelem rapi karo Bandung. Mereka abakmu lo Bandung. Sampai anu gak pisan mas. Kan, aku ini lambe apa so barongan. Aku ragelem tadi bujum, aku ragelem tadi wanita boyongan Bandung. Bandur karbu biye. Aku tuwani bebono. Jalu omopo. Tanti sewu sebagai kuntu dadi ana ing bengi iki ya Bandung. Kaya mangkono, bot-bote tresnaku bakal tak usadani. Kowe nodi sepira digdayane Bandung Bondowoso. Ora jane jane karo jonglange aku kok kowe ta. Aja. Banteren nek kowe blablug blablug. Bocah edan. Ku pancen urung Jawa lho. Sik bocah iki urung Jawa. Bocah nek ya. Nek kowe iki bocah edan kok. Ngemong kowe iki. Wat yo holo hei mulai lho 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 aja aja iki lho candine iki lho candine candi 1000 dadi tung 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 sawangen wong iki sawangen opo sing kok karepe wis kasebatan wong iki edan etungen op. Ngendi to Bandung? Candi sewu jadi. Candi ini ngendi? Masa wis sewu pas. Masa wis sewu pas. Ditung. Jira lo 400. 200. 500. 500. Loh kurang sitok. 900. Candi kurang siji Bandung aku wegah dadi bojomu. Apa ora kleru nggonmu ngitung? Ora. Kurang siji kandamu. Kenepe siji kowe jonggrang. Nutuki aku. Oh ya wis dadi patung mantap. Patung bebas. Alah dadi wedok wani karo wong lanang. Atos
Karo aku dadi Bandunge langsung tak ambung kowe. Mandak patunge ora apa-apa. Ndang kowe Bandunge ambungen mlebu polisi we. Ora apa-apa wani ae aku. Lah, tapi lampune pateni sik. Entang iki ki peneri ning sendi iki. Eh, dah apa? Patung ning kene iki merusak pemandangan. Lah kudune angkatan rono. Yo angkatan dhewe to. Eh, aku bang sutradara mbok kon angkat-angkat iki lho. Aku wis dadi rol. Jatuh nong kae aku lho. Ambruk, Dok. Ambruk. Nah, sik aku tak njajal mic. Entenono kono. Miku rada ora patek penak ketoke penak iki. Halo, halo. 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 Mik. Oh, jaman biyen mik batok wonten ning kono. Oh iya iya ning dhuwur. Mik ning kono. Mik ndi? Halo. Mik sing ndi ta? Kuwi lho ning andhing speaker. Mari, mari. Tok tok tok. Eh. Mari, gak ayo ndang wayangan. Lah urung mari kok e. Piye, aku iso ngatosne ora iso ngempukne lho. Mari. Masa dikomjet gak empuk. Ora, iki nanas iki nggo nanas. Mari. Tok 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 tok. Mbah Lurah nyambut kolore Mbah Lurah. Arep mbok apa? Loh, Ponorogo kondang kolore warok Ponorogo. Lah iki disampluk kolor mari iki. Lah yen ora ngono iki engko mandek terus mboke kaget mulih kok. Kowe lho, kowe lho. Kok teles to, Jo? Ora cemplung banyu ae. Heeh. Mari, Dok. Loh, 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 loh. Ayune tumpuk undo etan kowe nyanyi apa kok iso ganti aku sutradara yen sinawang cecer lakung lakung sak solae gandes luwes merati kawe sengsem ming pandulu manutasi rasun pon dong. Ye bawane swantene sae nggih Pak Eko. Nggih. Ha tibane nemen. Hah? Nemen. Nggih to, Pak. Tembange to? Nggih. Kowe kok ngatur-ngatur nemene jamu piye to? Lah wis kadung dibawani lho niku Pak Bos. Sopo sing perintah nembang nemen? Lah iya sopo sing perintah nembang nengen? Tak biacok pisan kowe malah. Nemen kok iso nenen lho. Aku wis ora tau bener. Mangsa aku kok. Napa niki, Pak? Hah? Diaturi napa? Lagune napa, Pak? Apa ya? Penaknya apa ya? Nambuh. Iya, ninggal katresnan. Oh cocok. Iya, ninggal katresnan aja. Versi C. Iya no. Iya. Versi C terakhir direyokne Mas. Nah itu di barongane, aku jadi gandongane, jadi celengane. Aku sing nanggap. Weh jungkai jaluk penaknya tok dong. Ayo diatur lagi. Siap. Iya. Kalem gue Mas ya. Iya. Oke kalem lah. Yo, datus ya. Iya. Thank you.
Hey.
Mas, lo. Wes, guys. Cek. Apa? Pripun Pak Bos? Loh, iki wis duduk niken iki piye to kowe? Iki. Oh iya no. Eling, Duk. Bos niken sik. Niken. Sik, derek. Lah kuwi kok enek. Ah, dhewe dhuwit sik wong loro. Piye to? Engko lek demite mlebu ning kowe apa ning aku ngono lho. Oh iya. Soale iki demite saking Amerika, Pak. Wah, niki. Oh, dolar berarti. Dadi tambanane. Hmm. Hadir duit sih, ayo. Lo. Ayo, kodok. Eh. Kodok jogete, ayo. Siapa sing atraksi? Kowe atraksi, munggah jungkir balik. Iso menek pora, ora iso aku ora tau penekan kok. Masalah ancik-ancik iya pundak moso cangkem nggih pancatan. Lah sing nyantol kene lho Mas, cang ikine lunyu ae. Aku rasa menek lho aku. Ora iso. Musuh niken jukso rejo atau si musuh iki ditungkai. Lah ora iso menek. Lho. Wes sombo. Lho. Pai. Masalah niken. Resik. Yo. Ya. Oh, pemanasan. Sik. Ayo, Mas. Ayo. Karo sampean, Mas. Ya. Woi. Duk, masuk. Up, eling duk, wis tak kandhani wong wedok aja jungkir balik. Duk. Ken. Jenenge Beken to. Ken. Rumah Slumun Slamet wiwitan bilai pungkasan Slamet. Duk, jenengmu sapa, Duk? Oh, jenenge Mukok. Ken, iki Niken ya. Iki Niken. Ngesake jiwa ragane Niken, Mbah. Gendang alih yo, Mbah. Namine sinten? Bahasane ngono kuwi. Tok iki demite masuk angin. Jarine kok Amerika kok basane ngono. Anu, dahar, Mbah. Nah nek koni gak ngono. Lah piye? Kok malah ketek-ketekan lho iki ya. Oh ya. Duh. Anu dahar purun. Ngalih ya. Mimik ya, saiki ya ben rano. Oh alah. Panganan. Oh ngombe. Nggih, ngesake jiwa ragane Niken nggih, Mbah. Nggih ndang alih ponoragan. Anu. Ngalih ya, Mbah. Selamat dulu, selamat. Oh.
Wes mari. Lo. Oh, dadi. Wes dibarne wae, dibarne kan. Kan dibarne. Ono ya. Lah dadi kaya KBK kok. Dibarno ae. Heeh. Wes matur sembah nuwun nduk niken. Matur sembah nuwun kan. Diteruske ngene ing tembangan lain. Iki wis ditokne wis bene Mas. Nggih, kersane nggih. Heeh. Ketok waras yo ngrusuhi kancane kowe. Ben ngono ae. Eh, aku tambah nono. Mah. Pak Eko, tambah nono. Tambahne opo-opo kok awakmu? Ceguan. Aku tambah nono. Pun kersane ngoten mawon, Pak. Tetembangan, Pak. Nggih, teruske. Teruske. Nggih. Dagelan telek. Bapak Eko. Awakmu disembur karo niki kene, Mang. Alah sampah-sampase niku lho. Ben resik, kowe ben resik ngono. Resik sak untu-untune to kok. Sik, niki wae enten pamundhut, Mas. Napa-napa dibahas. Dadi waca dhisik. Nggih. Nggih, Bapak Suwarno. Nggih. Pak Warno. Toko reok Gading Mas. Nggih. Campursari Sambitan Ponorogo menyediakan segala macam kas Ponorogo. Nggih. Iki gendinge wis sing kepenak ya. Yang bisa sawangan karo podang kuning. Nggih. Kas jaranan versi. Nggih. Niki wonten malih ngaturaken sugeng dalu Pak Dalang Eko kalian kru nipun sedaya nyuwun lagu Wiso Tresno saking kanca-kanca YouTuber ya saking kanca-kanca YouTube ya terima kasih Ijo Production ya matur suwun teruske ya Mas nggih aku arep pengen iki sinten Putri nggih nggih Putri Amamia Mia duo Diwasaku tandan mripet rambutku lengane pomit malah kowe lunga ngetik ora pamit Putri kali genduknya Pak Eko. Ah nggih niki enten Pak Mundhut Mas. Napa? Ya kuwi podang kuning. Wah cocok iki. Podang kuning dadi diselo-selo ya Mas. Nggih. Selani. Masyarakat Ponorogo remen klasik Pak Eko. Ah nggih. Tembang-tembang ngene iki dawemen sanget. Jajal Put. Ya podang kuning sepira. Podang kuning sakpira, Nduk? Nadane. Ya. Langsungan nggih. Oh iya, langsungan. Ya, tapuk kene ra. Aja kereng-kereng to Mas. Lho yo Mas aku gampang gembeng Mas. Yo ora sayang ora. Nangisan aku. Iya. Coba anu larase njaluk. Sutri iki gembeng ngono lho. Heeh Mas aku gampang gembeng kok. Sampeyan iso nambani aku ya lek gembeng. Kok tak tambani kok tak tukokno cilok. Sampeyan meneng. Kok mek cilok. Sapira. Iso awan ning omah wis ora krasan keluyuran anggole ising tak sayang mopeng-mopeng mitrengganku goleki ora kraso iso awan ganti wengi ape om ban sip dadas nggih pun dados nggih ngemel ngeten sae ayo nggih siap mangga yo yo diaturake podang kuning Thank you.
Pak Putri Dumia. Ya. Wah, lanjut Pak Eko. Niki enten pamundhut, Mas. Nggih. Saking panitian. Pak, saking panitia. Panitia. Ya, dipun pandegani dening panjenenganipun Bapak Muhammad Sariaji CS. Nggih, Pak Sariaji. Kanca-kanca panitia. Ngersake lagu nemen. Nggih. Ya. Ingkang nembang Dik Niken. Oke, okay, oke. Okay. Tembangin nemen anu Ken. Ya. Kejaba saka kuwi iki gua ana pamundhut iki mau wiso tresna mengko ben ditembangke karo Ardia Diwang Probowati. Kalian Dik Diwang. Ayo, heeh. Sik nganggo anu wae, Mbak Niken keri Dik Niken. Oh, sik wiso tresnane wae ben di Oh, Mbak Diwang Rin. Heeh, Iwang dhisik. Nggih, Bang, Bang. Sareh-sareh. Sareh mawon, Pak, nabut gawe nang gone dhewe. Begadang jangan begadang. Kalau tiada artinya, kadang boleh saja. Kalau ada perlunya, kadang jangan begadang. Kalau tiada artinya. Sering kena angin malam, segala penyakit akan mudah datang. Carilah itu, sayangi badan, jangan begadang setiap malam. Ya, ya, ya. Sampai kok yuk apa? Alah, kulo pak. Pak. Sowi teng orkes pak. Oh iya. Biar neng orkesan temannya kelopo. Tunggu diesel. Oh rumangsa aku kok. Mangga de. Diatur lagi ki. Bisa terus no mang? Bisa terus no. Pak de iwang is ngatasi. Pun anu ge putrane di jogo. Nge mas itu. Lagi ngendut toh. Ngendut isi. Ngendut. Dapat bayi loh pak. Isi papat ge. Nge. Papat melaku lima mencolot loh. 6 glosor ge. Roh kae ngebuk-ngebuk teng. Aku ora ndongake muga-muga tok we nular. Nular apane? Baguse ya. Rupane kaya cingkir kaya. Diaturake wis terus sing piye Mas? Yo jajal, Mang, Mang. Semeruping soria waya sore. Boyo. Sip. Enak. Terus ke Mas? Oke. Ayo oke, moga. Oke. Yeah.
Dewe Suman Rene iki mau urung mengucapkan salam yen ana ing Ponorogo ya ana Pak Dalange. Nggih. Ana dagelan utawa komedian ternama. Nggih. Ya termasuk Pak Dalang, ya Mas Dalang, Wilujeng Dalus dayane kula nderek ajar wonten mriki nyuwun pangapunten. Nggih. Dagelane nggih enten. Nggih, ngoten nggih. Mas Titik. Ponorogo. Ponorogo asli. Nggih. Lah nggih. Penjenengane ben munggah jajale. Lho, lha napa enten disuwun kanthi sanget awake dhewe ya nyuwun to Mas Titik ya ben nderek regengke swasana iki wis aneng kok. Iya. Monggo katur putra daerah kok. Ha iya. Diundane. Ayo Mas Titik. Yo. Nyuwun kanthi sanget. Nggih, dikasih jalan Mas Titik. Monggo. Nggih, kasih jalan. Nggih. Awas. Nggih. Endi ora ketok lho kok. Nggih. Iki lho Mas. Awas. Lah. Oke, nggih. Waduh. Ketekan juragan angkringan. Mikir, dok. Wah. Alhamdulillah. Iya. Kulo yang dalu menika kapatah dados dalang ruwat. Sampe iku mesti sing bagian kruwat sampe. Tak kira atur pambagyo. Pak Do. Siap. Dagelane kingko rong sip awake dhewe genti lungguh genti nonton iki. Mangga katuran anu. Sampeyan wis kenal kaya sapa Mas Didik? Niko sinten? Lah niku sing dipesen Mbah Lurah ngriki kok.
Mula toh? Lah niku rencana benjing enjing ajeng ki tumbal toh niku. Mboten mulan. Sampeyan ki kudune ngene lho, Pak. Sing nyawiji karo dalang kali panitian niku kula. Lah kok saged sebabe? Lho, dudul toh. Seragamku dudul kaya karpet toh. Yo nggih. Ketoke pesene kok bareng karo. Wong ki turane tanggo seragam iki. Nggih, pangapunten Pak Eko. Nggih. Pangapunten Mbah Lurah, Mbah Lurah Taman Sari. Taman Sari. Campur Sari. Campur Sari. Wong Ponorogo kok ndak eruh iki. Campur Sari. Sari. Pikir aku wis bleng niki wae jagong tengene Mbah Lurah Purworejo. Oh nggih. Mriko nggih wayangan bablas jagong ngene Mbah Lurah. Campur sari. Ayo. Niki kula nderek bingah Ponorogo sudah mulai berbudaya. Amin. Mulai hari ini sampun kula etang wonten 5 titik pagelaran wayang kulit. Luar biasa. Nanging ingkang kalih streaming YouTube. Yang asli ngriki kalih. Oh iya. Wah, matur nuwun nggih. Derek anu mawon. Derek sumbangsih lelagon ki mawon. Heeh, nembang mawon. Mungkin nek kula mbanyol menika wonten pembanyol ingkang sampun sing wis remuk. Sik. Apa? Pertanyaanku siji. Apa? Apa? Mambi kok duduk iki. Sing mang bengi mati. Hehe, urung. Aja. Keterak bokonge. Aku ki seneng karo Pak Yudo ngeten iki Mas Eko. Tidak membeda-bedakan seluruh konco-konco komedian Jawa Timur. Lah, nek aku karo sampean jelas. Okay. Nek Mas Yudo itu keluarga. Kan mengangkat generasi muda komedian bagaimana bisa mengeksplor dengan budaya komedian. Mulane ngejak ngene-ngene karepe ora ngerti to. Nek ngejak aku sampean jelas larang. Okay. Ngejak iku lak 750 mangkat. Ngono dadi lanipun. Piro? 750. 350. 350 ta dhewe mangan jaba mangan. Rokok jaba mangan jaba. Budal takon ngebis. Tak tempil ko bengi sedelo wae jajak mulih ning awi ya. Lah apa? Anu untune arek tak nggih ngeroki bojoku delok wae. Tembangin apa Mas Gidik? Mas Duduk. Lagu saya sendiri. Ini saya spesial untuk beliau Bapak Lurah. Bapak Lurah enggak tahu lah tentang apa nika. Sampeyan sing ndi Pak Lurah? Awak mungkin ngene. Awak mungkin golek Mbah Lurah iki. Napa? Betul, Riki jagong. Jagong. So jaluk sangu bar mbluwayu. Betul, jagong. Mbah Lurah niku piyayine ora usah disuni wis langsung blobo kok iso. Kula nyusul niku sing sepisan silaturahmi kali warga Campur Sari. Yang kedua kalinya bahwasanya jangan sampai netizen itu mempunyai asumsi yang negatif bahwasanya komedian itu mempunyai persaingan yang ketat. Oh tidak. Kula dulur kabeh. Kali Pak Yito yapi, kali Mas Percil yapi, sing rapi mek kalau miutok lu sampai api. Buat diapi itu Mas mesake to, mesake. Tahu tak piki Mas gulul kucing dengan kamu. Iki rencana kingku arep kon mampir soto pojokan bibis itu. Oh, kerjahar. Lah aku lah nggih tetelan lah apik to. Nggih blungan. Nggih blungan soto lah kuwi to bocah. Rencana ora dinggo tetelan kok Mas iki. Dinggo cethik geni. Ayo tembangnya apa Mas? Tembang saya yang terbaru Terminal Gayatri mawon. Gayatri. Ya, nyanyi Pak Toyo. Gayatri. Ngapunten ya, Pak. Alah, mboten napa, Mas. Kangen kula sampean. Berarti ketekan penyanyi sampean MC-ne. Nyapot di MC ini barang. MC nono. Lho, biasanya sih. MC dangdut. Biasanya naik ini ngejak ngono ke hadirin rin lah. Iya, bapak-bapak ibu-ibu. Coba nyuan aku tipun. Oke. Jare lungo ora suwe nyatane nganti tekan seprene. Apa kowe wis lali pamit ning terminal Gayatri? Apa wis ra kelingan nalika mbiyen pacaran? Pamit lunga golek pangan bareng mulih wis gawa gandengan. Diatur lagi Mas, ya. Untuk warga masyarakat Campur Sari. Ayo yo. Apakah kamu tak bareng mulai?
biasa. Dan Mas Kidik, Mas Uruk. Iki tak rangkai babar pisan niken ben jumeneng meneh. Oke. Niki enten nduk niken. Yo. Nduk kene nduk. Iki monggo dipun lajengaken Mas Eko. Kula tak lanjut niki langsung ting sodo. Anu tanggapan Mas. Apa neh iki? Tanggapan. Neng pakel, langsung nggih tanggapan mengke dalu. Langsing dalang sik ning kene lho. Aku marani aku yo kan melu nggih soto. Pangapunten nggih Mas Eko. Racik-racik. Mas Yuda. Siap Mas Klitik, Mas Gluduk sembah nuwun rawuhipun. Mohon maaf nyuwun pangapunten. Sik to ya dipengesto niki no. Iki lho dipengesto. Salah gutok. Salah gutok. Lek lagune ra masalah. Aku lek ketemu niken iki saiki wis beda. Iya. Saiki malah ayu tenan. Aku lek wong ayu ini mulih bojoku kudu tekek ya aku. Astagfirullahaladzim. Lah mosok karo ini lho. Kira tak cita. Mula kene iki pondok iki akeh. Wi mirengno to, tausiah-tausiah iki mirengno to. Omongan. Dadi wong lanang aja. Dadi wong. Ye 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 ye. Wong loro kok iso kompak ya. Anu ijol apa piye? Cangkem-cangkem mana kok ya beda. Alah bene iki padha King Sule. Dadi wong lanang ki tresnanono wong wedok. Wong wedok kuwi gematine wong lanang kaya-kaya